Pepar kadang santri. Awas, kita bok menawa ana salah siji jeneng manusia sing ora den kenal manjing sejereng alas kiyen. Kita perlu dicurigai, perlu dicandak rayi. Nggih, Kang. Mas. Awas dicandak secekle. Aja-aja kenti donat meneh-maning. Tobat. Kesawang sing kaduan akhir regemeng-regemenge manusia. Iya, regemeng-regemeng iya. Dane kita nek kubulang kepiting jingking lewat regemeng-regemeng. Iya, Kang. Mas, pada mampir ga yuk ning warung setel, Mas. Wah, suaranya Mas suara bocah matur mungkin kira-kira gini, Kang. Melu ga, Mas. Lah. Matur. Cak ngene ya. Dipun, Kang. Yen ana suarane bocah matur. Tapi suarane bocah matur dibarengi karo suara musik. Jare sampean suara bocah matur lagi apa iki? Mas. Bocah matur ngamen kesasar. Ayo, perlu digulati sumber suara tanah sini. Mimi Revan, majikan tua. Mimi Revan, Mimi Revan.
langsung loh. Astagfirullahaladzim. Yang Kang. Nun. Apa lagi? Ayo gemuyune. Kowe merinding. Waning cekakak ya. Tumpen. Ya, gampang ya buko, gampang tas kiyen. Donge sing perekan ganteng-ganteng temen Mas. Kasep-kasep pisan. Iya dong. Kerepan tak godaan. Halo Mas. Halo juga. Hayo, sira hayo. Iya. Matane asale blasar baik kan Kak. Iki kena Kang. Aya Rosida gadang. Mendi kana. Balik maning. Parkir. Iya. Halo Mas. Halo. Wati. Stop. Ki. Harapan action dingin. Sok, nak wati action sok. Senja Kang. Ah, mana muda? Kenapa senoke? Waras dewek. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kayak bocah wadon ki senteng ki gini Kang. Enak sentek kita mah. Wah. Kayi, nun Kang. Bentikan ah, Kakang Arkanda Kakak. Ih, cari lagi nanti panggungannya tempat mustakin bungpung lah Kakang Arkanda Kak. Anane bocah wadon dewekan buat kesempatan dalam kesempitan. Ini lagi tugas ngelapun ketangguhan pripun. Aja khawatir masalah tugas saya tinggal gak masih pirang-pirang tugas mah tenang soalnya sih ngaran kesempatan kita bisa tekannya cuma dua kali wis. Iya Kang bener Kang gini kaya-kaya ning pondok pesantren Cerbon Girang santri wadon laka santri sing modelnya kaya kenen ayu mulus denok laka Kang ini Kang gaun deleng ini Kang jaren bahasanya nok ding ya denok ya kuning tobat. Hish, kamu mau baik? Sampai kagok. Ayo bang. Ini ano? Menangkul lah Mas. Masya Allah, tulis siraki mulus ceklus temen putih temen moblong temen sing digawe apa ganok siraki? Takon sampai ini. Ayah jelas takon nok. Kangkung Mas. Ah, kangkung. Kangkung. Masya Allah, hey, nok. Bukankah ari kangkung itu bahan sayuran kudu nok? Baka kangkungnya kulama istilah. Oh bahasa istilah. Kang sing artine. Artine apa nok? Baka jagat pengik ya Mas ya. Ana sing merekangkang, ana sing merekungkung. Cih, ai cih. Aku gemuyu Bang. Ya titu konon. Senajan bocah masih cilik, pikiran wis jeruk kene. Wis dewasa. Disangkane gawe apa? Jangan jarek perkangkang perkungkung ning tengah wengi nok. Gawe batak kuno Mas. Aneh. Wong gawe batak. Gawe batak sampean napa pikiran aku mau nobaik. Hari bokat kita mau wong lagi opo. Tapi wong gawe batak ya nok. Iya dong. Nok. Apa roda? Apa pedati nok? Lamun roda. Lamun roda dicangkul nak ning diwitan pelem. Artine Mas. Senok iki apa rangda? Apa wis dilaki? Lamun senoke rangda. Lamun senoke rangda. Kakangnya demen duk. Oh. Ah. Dadi sampeyan cinta. Cinta sayang. Demening kula. Demen nok. Kula mas ada pikiran Mas. Pikiran apa sih nok? Ya sing artine kula kerenan sampeyan kan nembe bebesan ketemu. Kula mawatir digawe sengsara. Aja khawatir digawe sengsara nok. Oh ya. Pokoke lon senok tepung dadi siji. Oke, karo si kakang. Aja khawatir digawe sengsara bahkan katak modalin no. Dimodali gelang kalung ya Mas. Duduk. Oh, dimodali harta benda. Ora. Duit. Ora dudu no. Arekonan modale. Tapi sedurunge senok tak modali tak pelajari dingin. Assalamualaikum karo alhamdulillah no. Oh, kudu pas. Lah, kudu bener. Yang bisa berhasil mempelajari assalamualaikum karo alhamdulillah, kau tak modali. Oh. Tak jak di pasar. Iya. Tukuk nak seser cilik karo ember cilik cih modalnya mau seser-sesere seember-embere ember aja sembarangan no. Cara kerjanya pria Mas. Cara kerjanya senok ringan tapi menghasilkan no. Iya seumpama bagus berhasil senok tak modali ember cilik karo seser cilik ya senok didandan dandan. Aku jilbab aja kaya kenen king aku jilbab. Ai. Pakai ada kebaya. Sindawa. Tapi yang liris. Tapi yang. Oh, metu sing omah. Oh. Digawa seser aja kari nok. Seser. Terus dangsrong ning arep lawang. Iya.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, iya. Nah, kok tuan rumah kan matorak ini? Iya. Dados. Saya kan adong. Loh, kok orang anak? Bahkan tuan rumah mesti ngubahiki ajak hari nok. Alhamdulillah. Ngunon. Ngali maning. Tangsrong maning ngarep lawak. Tuan rumah ngubahi maning. Loh, awas. Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Tenaga ringan, nambah penghasilan nok. Kok dikit gak mas? Oh. Cih, kita nunggu konon pongkon kerja ngemis. Sebarangan ngemis ya si Ramano. Tidur ngemis. Apa ngintang? Jalak jaluk. Aduh. Ih, tak warai. Titel madadi pondokan anak pesantren. Ya daripada kerja di sawah panas perih nok. Mas, bakasan tangan ning dhuwur iku lebih mulia tang daripada tangan ning sor. Krumu. Cukup turap-turap. Angel si mondok e gagal mau aku. Dadi senok nrimo beli karo pribadi si Kakang nok. Cukup rap tukang gambang nok. Mas. Apa? Tak delangane sampean secarawan dan memang cukup ganteng. Gantenge ganteng nok. Kaya-kayane lamun wis dene keluarga banget kasih sayang. Anane maaf seribu maaf ya Mas. Sayang seribu sayang. Apa sih? Kulane kekini Mas, didamani sampe aku. Balik mana? Wah. Apa cekak? Sak enggak panik kita. Si Jawi cilik kaya-kaya kita tau ditolak ning cinta ning bocah wadon kien. Biasane kita aneh sing nolak cinta ning bocah wadon. Sampeane panas. Oh ya jelas panas lara ati. Lara ati aja meneng bae. Nok. Nun. Adon-adon dipangan tikus. Terus nandur tomat lan kecubung artine nok sira aja lancang dadi wong wadon bagus nok lancang pokatan tekemat sirake ngintil-ngintil ning longan panggung atem botemen gak saking apan nek wah ngintil-ngintil ning songan panggung rayi dibengkang pokoknya cinta ditolak dukun sing bertindak bener angger masih ditolak mertua sing tekampak ayam matun belagak buyakian aja kriminal ya kriminal kuno. Jadi sirap bener nolak ning cintek si Kakang. Punen nerima saking apa deh sampai anakku. Pakat kemat sirah nok. Aduh, arepan apa? Pakat kemat sirah. Aja sembarangan mas. Bahkan ini kau no genane kemat. Kembok tu anak kemat ya bocah kian. Wah, berarti bener-bener bocah kian orang urus sejarah baritin kau Ratmina. Dok, kau Ruana. Ratmina metu sing umah, lungane sempoyongan, rambut rimbiakan bari kerudungan sarung. Setengah edan gara-gara ucap lan perbuatannya lancang lan celuntang nok. Lamun sakame kita lancang celuntang sampai negara penapa? Kemat sirah. Waduh. Pirang truk mas kemate brok tokaken. Oh, kang bapa anak buahe lower. Oh, kolor ke. Anak be kolor bahkan kaya kenen ka. Iya rak kolor. Lah, biasanya cep kembat ning kolor kita kecak kaya ngapa? Sirah kaya ngapa kemate tokaken. Bakal kemat bocah lancang ucapane. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Mat-mat jalimat. Sambal abang, sambal tomat. Sambal terasi, sambal goang, sambal lamong. Woi, menengak sirah. Lagi baca mantra buat keder. Ai, jadi sambal ku mantra. Mantra kono. Nembe weruh kita mah mantra sambal. Mudun cilik mudun semak. Aduh. Insyaallah nambah kinti. Bocah sampe kaget. Insya Allah nambah semanus kelakone ka. Masih penting trek. Menengah. Enggak ngubah ya Kang ya. Tapi bedah mutuk dijelumat. Ene-ene wasak tak dongdong ya. Tuh, bocah kia. Oh, menengah lagi baca mantra botor kelingan. Ah, yang temen ka. Rayi, nggon Kang. Ora arepan ngemat-ngemat wong liwat ora. Ada gelem. Ora arepan ngemat-ngemat tukang gong sing gawe nang atuk bebeli. Ora. Aja doyan bon. Sing bakal tekemat bocah wadon ayu sing omongane lancang sing anggone klambi warna eping ngerukin maning kan teka welas teka asih panggungan telas duite bersih hei cih hai cih aja gawa-gawa kemat kuen apa sih kemate dalang oh iya mas bakal kemat kumak kemate manyung beneng teka welas teka asih kecok bumi neping telu sisi loro telu dirawu telu main cincin kongel iya asik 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 hai ci wah kenal ada ingat tang bocah wadon kun ingat kenane tukang petaringan kan kamar santri bahaya suki ki nyusul gini kan aja tukang petaringan suki ki nyusul muta-muta kita ya, pasti kuno awas warana aja yang ngintil-ngintil konon ya
Rabi ini tas mati soalnya mawar. Wah, pinter ingkat yang mista raja utama rey. Mista kan? Sepisan raja tak pindo ukurannya. Cak ayang apa kan? Ayang apa kembat pindo-pindoan? Pakai sirar pantak kemat kelawan barang sing loncong. Si siapa maning kini barisannya? Upa Jayati. Sila kemaning bakal kita manak bepa Jayati bakal kemat barang loncong. Cak ayang apa kan? Rungok kangen. Bismillahirrahmanirrahim. Nini rejong, kaki rejong. Rejong. Anane ning desa pojong. Pirang-pirang bocah wadon pada kenjlong akibat nang barang sing lonjong raye. Desa Bojong idule desa Pangkalan Pari. Pangkalan Pari. Barang lonjong bisa kanggo gawe krik-krik. Kenjong bumi nepi telu. Siji, loro, telu. Saenggat maning arek. Hayo arek ayo mendi. Ada ne yo ada. Hayo. Aduh. Ah. Enak ini kan. Aduh, Mas tolong dong, Mas. Iya. Enak. Aduh, wis mancing ini kang. Aduh gregel. Mas tolong. Rungu bakal kemat barang lonjong. Mancing ya kerasan gregel selesep. Aku ora ngrasakake. Beli gelem nulungi. Ayo aja kang. Nang, woi. Sing raine durung dadi. Dan sapa? Woi. Sing raine durung dadi. Iku sira sing rambutnya dawa sing durung dadi raine. Sira ngono nyong. Sira bocah durung dadi rai wis wani dongol. Ayo, sesambat. Kena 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 yakin. Lega. Bocah pun ngaget tiba. Pesan ayam dewe kan gua. Kapan mangan nih? Durung mangan durung apa? Bulan deh nok sira ucapan aja sombong tadi mau ayu. Dung bagian besak gak besak ya kita wong lanang. Wong lanang. Waduh. Waduh priben hayo. Aja kebuyu baik sih ya, ayo. Halo mas. Oh, ya halo juga. Ayo. Sampen urai le ganteng pisan. Ya ganteng. Kosi kumut, kumut kang mas. Kayak apa nok? Indil-indil baso. Apa maning kesawang nganggut celanane? Sendale warna coklat. Pak warna sakit tak sendal kepit warnanya warna ireng kini emang sendal-sendal ya kang nemu-nemu-nemu sembarangan ada apa kang lagi kenang kemat barang si lonjong jadi senajana sendalnya warna ireng sendalnya coklat katanya coklat non ya kesawang maning sing kaduan nganggo ikete ana biru-biru nih biru-biru apa putih karo kubatik ikitik ya kang ya loh sowak pun ada teh lagi kenang kemat barang sing lonjong munjuk mengendas peteng pendelengan buta warna iya ayo apa maning dong apa sayang kuleni dong maning sampean ngapain dong kang mas halo sayang mas nun kang mas nun kang mas apa sih dong nah ih kelibat kang iya waduh kakang agrak hera ya maning sangane demen apa wah pengen celana sendalnya sendal soklat ya ih kakak kakak agrak tak barang emak pinter dengan kita mah ribet sampean mah mas sambal tomate mancing mas buka aang duh aang enak petrol pisan buka sampean biang kosi kemat berubul metu kabe ya kemat sambal tomat kemat barang sing lonjong rojak nun ning jaman sekian ning era globalisasi jaman kala suba tepat ning abad 21 kepat sing kaya konon ku beli berfungsi langka antri sama sekali kanggo mempengaruhi bocah wadon terkecuali kemate kemat sing Jepang ning jaman sekian mah rojak kemat sing Jepang buru beli kemat sing kaya ngapa ika kemat sing Jepang ku kak bakal kemat sing Jepang bahkan ning gurine pior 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 cihai cih bocah wadon malumpu lah oh iya ma kemacet ya ampun Raina kemat mas sampai habis keringet tasing di sampeyan lah anak bae no kok si mau kulamennya sampeyan langka lagi istirahat tasing jayo istirahat orang apa yang suruh wikitan ini pengen kandak kang mas pisan aku laki kini mas singkat dan bayi melayu takang kene karena aku laki kini mas demen nih sampean demen cinta tresna
Wo Aini. Wo Aini? Iya. Wo Xiang Li. Apa kuno? Aku sayang padamu. Kak Mas. Iya. Ana hobi inti. Apa kuno? Kulene demen yang sampeyan. Aku tresno marang kowe. Sing paling terakhir. Apa I cik? Love you. I love you ku apa? Beli ngerti ya? Rombongan kan agak langka sih pada ngerti. Oke, pinter. Apa? Bakasan I love you ku mas artinya aku cinta Indonesia Raya. Ngomong mah ngerti. Salah ku. Apa sih kena? Aku cinta padamu. Oh iya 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 iya. Aku cinta pada padamu kuneku mono mune mene. Aku cinta padamu. Padamu. Iya iya. Pucake. Angel sempet. Wis tangane entuk plosan lulu ga. Ya kok niku kendengaken. Aku cinta padamu. Padamu demen. Demen. Cinta. Iya. Lah nok. Tadi pimpin kan gak kemat barang si lonjongnya kan mancing durung gak silake. Wis mancingnya dengan dilindil baso. Lah ilah ilah Muhammad Rasulullah. Ngemat sampai atus keringet. Gerak iwat. Ngeling. Jadi senoknya demen. Diterima ya mas. Sapa wong lanange sing orang rima cintane bocah wadon sing semono ayune. Tapi sonoke dua laki apa masih lengo? Deh sembarangan perawan ku laku kene mas. Masih perawan? Perawan yakin mau kemangkat si umai mah? Hari tekan kene? Ayo perawan toli sampean kuringan. Iya bukan perawan si umai. Bakas sonoke perawan isunkan pada anak paribasa putih putih kembang semangka. Ayah? Klambi putih masih perjaka. Waduh. Wah. Hari anak putu nih gue makan dari siapa sih? Menengah, cangkem gue rewel selama. Ji, dari sampean ku bapak tua. Ya, ajar lah dari bocah kuon mas Rai baik kuno nok. Dua putu pira. Turung, aja mending dua putu, dua rapi baik beli. Kang mas, lamun bener sampean dari putu aja mending dua putu, taruh sampai takam debuin gue lama demen. Singaran cinta suci. Alang-alang anak tombak cucukan carang lelandep dirunjang bangsa wurunga. Ya iya dong. Waduh bener. Demen. Tapi ngomong-ngomong lamun senok bener demen. Kita saling memperkenalkan diri. Sopo jenenge? Kula Kang Mas. Karang kenal. Karang kenal kali ini Bu. Ajar kenal mumpung ketemu sapa sampean. Argantaka. Kang Mas Argantaka. Senok sapa? Pengen meruning kula. Iya. Lokawati. Lokawati. Iya. Itu beneran ya kak. Lokawati. Lokawati. Anak artinya beli kan buka. Lokawati. Ariwati ini mana arane? Ariwati ku wadon ya. Wadon. Dari senok Lokawati. Lokawati kan. Tapi isun masih banget durung percaya senajan senok Lokawati ning lambe ngomong cinta ngomong tresna. Lamun dulung dibuktekakan kelawan suara hatimu. Konan. Iya. Padengin. Lamunan sampean jaluk dibuktekna kelawan suara hati. Ana titipan omong dibaca dingin ya mas. Kin saking papai dayat mimi gandi nyuwun lagune seketip mata. Salame kanggo Mimi Revan sing paling sayang. Kien saking mamae Nanda bos pangsit samping balai desa sing paling sayang. Dari senok daraji jaluk lagune nitip rindu. Salam khusus kanggo mamae Muna Mimi Wati Nokwati kanggo kang beboke geding sing paling sayang. Cinta beli pastian aning guri oh. Ya. Manjer tinggi. Apa bae bakasan. Sing penting bisa kanggo ngibur. Mas ganteng bae cek-cek. Yen nang onder udara diputer khusus ngormati Nokwati sing paling sayang Mimi Wati Mimi Tati Nok Lastri ya gede. Nok. Sing de mabes. Sing de wilayah. Mamae Adrian, Mamae Adrian. Mamae Jepri di sekolah Tono. Pacung Aten, sahabat lama. Nokwati sing dia mabes. Awawak sing dia anak. Awawak kalah jaya dia ketik. Tangga bibit tuan rumah, sarang mamat tuan rumah. Mamae Jepri, Mas Katen. Bibit tuan rumah tuan.
Mai Jepri. Majikan ini lah. Mamae Jepri. Iya. Wis lawas nembe ketemu. Apa ae Mamae Jepri. Aduh, ya. Wis pun saya ayu, suarane enak, penggemare pirang-pirang. Nokwati. Mimewati. Nok, siapa kana? Lokawati. Lokawati. Mm-mm. Ya Lokawati, nama duduk bocah kampung aja. Jadi bener Lokawati, demen lawan isun Argentaka. Duduk hanya sekedar demen kang mas. Bahkan Lokawati pengen pisan jaga tepung dari suizi lawan sambian. Pengen memiliki. Iya. Gampang masalah pengen memiliki. Tapi Lokawati lamun bener tresna lawan isun lung tulung cumponana pin jalukane isun Argentaka. Jaluk apa tinggal ngomong bokat pengen kendarane ganti. Ora. Pengen rumah sing bagus. Ora kun sing tek pengeni. Pengenane sampean apa? Sing tek jaluk sebab isun seneng ning bocah wadon sing alami. Oh ya. Dangdanane beli model sing kaya konon sing banget sederhana sing tek senenge ning isun. Dalam arti awakmu lung tulung rajut busana sing kaya konon sapa sejati dirimu Lokawati. Tunggak jati ning pesarean raya. Lokawati nyandang sing kaya ngapa pasti ketenger mangsa wurung yen awakmu dudu Lokawati kang asline. Bagus. Eling dering sira murid dewong agung dalam Cirebon. Landep pisan ing pandelenge
Nanging awas, aja gerak berbangga hati sira. Maksudnya? Senajana sira urus apa kita sejatine delengan pinangeran sejene langka sing padang ora. Para santri durung kebuka batak batine. Kelawan indra kenaman isun argantaka bakal tek racut awakmu lokawati apa sing bakal dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Rayi dikepung. Masyaallah. Kumohon Gusti Kang Maha Suci. Jaluk pertolongan. Jaluk pendukange. Semoga lokawati merubah wujud sing asline sapa kang sejati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kayak pecawat tuh mau jadi kayak kunon kakak. Berarti jelas Rayi. Iya. Ada suci yang manusia kang racut ilmu pengelamuran. Bener bener. Tempat panggungan deki dusta laman ora salah. Tadi bener kak. Sengaja kidusta arep coba-coba pamer ilmu gumelar kesaktian. Jare Rama Guru Ki Cakar Buana bakal kidusta tempate ia gubuk ya. Gendeng yang nganggu welit, tembok yang nganggu pagar, lawan orang salah kian raya. Wah bener anak gedang kluduk bulungnya kang, gedang kluduk bulungnya bener. Cari Rama Guru kak. Masya Allah. Bener orang salah kinti kakang agar takak. Rama Guru kaya kaya pas raya. Lo. Diundang Rama Guru raya. Lawan orang salah kata pelatih Rama Guru di Cakar Buana. Mangkok kulat timbali kak. Assalamualaikum Rama Guru. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Agrandaka iki kula. Kabeh santri-santriku sing pakuwati. Biyen wis bisa ditemukan panggonane dusta penguasa Bogis Bogiana. Isun nembe andeleng gubuk sing kaya kenen apakah kien tepat panggonane iki dusta Rama Guru? Oh. Tapi Rama Guru, isun banget rasa kesulitan pengen menemukan tempat panggonan iki dusta. Berbagai bentuk rariwa, berbagai bentuk sijine jelmaan, kabeh pada anggoda keberadaane kadang santri murid panjenengan Rama Guru. Tadi sedurunging kabeh para santri menemukan panggonan ing dusta dihadang berbagai macam rintangan. Kaya konon Rama Guru aja salah paham singaraning dusta kieng gawe lelucon kang intine nyoba ya mendikte sejauh mana tekad ding santri-santri Pakungwati lamun cilik pikir getas ning tujuane tentune kabeh para santri bi bakal nyampe ing panggonane dusta sing ana ing wilayah Bogis Bogiana. Berarti ki dusta dudu manusa sembarangan ya Rama Guru. Sing aran dusta iki manusa kang ora pedas ning bisa lan beraja. Wong linuwi bisa ganti sukma anjelma dewa. Jagoan Bogis Bogiana keceluk ya dusta ya pasukane si perlengkapan babah pertukangan siapa kalau diantara ya rombongan ki berangbang koang ki sipat ki sugu ki martil ki patuk ya kuen pasukane ki dusta mulane sirap kudu hati-hati durung nemoni durung Rama Guru. Astagfirullahaladzim, kelalen rupane dusta karo perjanjian ya. Tiwas kita prakan-prakan sing Pakungwati tekam rene tuan rumah yang masih ning jero bae. Apakah emang masih ana ning jero Rama Guru? Ya lamun memang dusta ora arep ngingkari ning janjine ya anak kan dinaki yang ketentuan nih. Oh koten Rama Guru.
Kula perlu diundang. Dusta. Assalamualaikum. Penguasa alas Bogis Bogiana, dusta, tolong tampakkan wujudmu hadir ning tempat iki. Selamat datang wahai Cakrabuana beserta para santri saking Pakuwati ning tempat panggonane aku dusta. Wagja kumayangan jawarane wong Bugis Bugiana. Hati-hati nggih. Agrantakan ya. Wa langsung sang Cakrabuana ya usangkan pada. Ya, saliramu mesti ngerti. Lawan anane aku gawe rekayasa. Iku penyambutan ala dusta pemimpin Bugis Bugiana. Cuman sangat disayangkan dusta. Penyambutanmu karo berbagai macam riwa-riwa nampakakna jin setan dang yang merkayangan bangsa guriang alas Bugis Bugiana getasakan pikiran yang santri-santri sing Pakuwati. Aja salah Cakrabuana lan kabe para santri sing Pakuwati Cirebon. Lawan anane aku mengerahkan kekuatan akehe kejadian reriwa kang di luar nalar sira-sira kabe eng setuhude isu norapan gawe cidra. Cuman hanya nguji sejauh mana ketabahan santri Pakuwati sing dibawa guru besar yaiku Cakrabuana. Oh, mendikte menguji dan mencoba kemampuan santri-santri Pakuwati. Ajak kanggo bahan pameran, ajak kanggo bahan kadiran ilmu kanden miliki marang dusta. Sebab ning ada paning kabe para santri iku salah suji ning tindakan sing ora bagus. Iya, kuen tontonan yang bocah angon sing ora perlu dipamerakan ilmu garingan macam apa si dideleng naning kabe para santri. Heling dening putra Pajajaran keturunane Gusti Prabu Siliwangi wong kang waskito menganggap ilmu kang pernah sun buktikan iku lelucone bocah cilik bagus. Hai walang sungsang, saliramu bener-bener wong kang bisa dipercaya. Nalikale tekaning alas Bugi Bugiana nempati janji sing pernah den ucapakan. Singaran janji iku utang ya, utang kudu dibayar yen janji kudu ditepati ya. Sira masih kelingan omongane aku. Sun ingat yen dusta menyatakan siap manjing Islam disakseni ning kabeh para wali sing anak ning Cirebon, terutama kabeh santri-santri Pakuwati merasa bangga bakal duwe batur, bakal duwe sedulur anyar sing wilayah Bugis Bugiana dusta bakale manjing Islam dadi imaming kabeh para santri. Mengkonon ya? Ya. Jarene apa bener apa beli? Syarat pertama manjing Islam, kita non muslim syaratnya kudu sunat. Lah, karena dusta iki masih ketempelan. Iya, kulit sing najis atawa barang kang kulup perlu ditugel kanggo ngesahaken di samping kuen. Dusta kudu siap ikrar ambaca dua kali masahan. Unku sunane Rasul ya. Ya. Sunane Nabi ya. Apakah mungkin wong sing seusia kita usia wis mendekati 60 tahun kudu disunat? Yen Allah wis menghendaki apapun bisa terjadi ora kebentur ning faktor usia, sing penting niat lan keyakinan dusta. Eh, Cakrabuana. Bakal wong wis tuwa iku kulite alot.
lamun kita sunat nganggone apa alate? Kuan maning masih sipatining kulit besi baja baik bisa tugel. Iya, setiap anak yang kekerasan pasti duweni kekuatan, setiap anak yang kekuatan pasti duwe kelemahan. Iya, pasti anak kelemahan lan uga pasti anduweni pasang-pasangan. Kayu beli butul, iya, ning silet nganggo golok, beli tugel nganggo golok, nganggo gergaji. Karo gergaji kurang, cepet nganggo sengso mesin supaya tugel. Ya termasuk iya barangnya dusta, ya beli kuat karo lading, ya karo golok, beli kuat karo golok, ya gergaji bu karo apa si penting barang najis tugel aja nempel ning dusta. Konon ya. Ya. Cakrabuana beserta para santri membuktikan yen santri Pakungwati yaiku nganggune klambine seragam warnane putih. Hari warna putih itu melambangkan apa kuno? Putih berarti bersih. Bersih. Bersih tandaning suci. Suci ya. Iya. Konon ya. Tapi isun ora yakin. Putih warna kang dinggoning santri Pakungwati cuman hanya kedok belaka. Cuman hanya lambang, pada hakikate kanggo nipu ning wong sejen. Aja salah paham lan aja nduweni praduga kang ora bagus. Aja ndeleng kaya dening banyu ning sejeroning kendi. Sira wani nebak yen banyu sejero kendiku isi ning banyu kopi, tapi durung tentu karena ora weruh banyu kang sejatine. Pada karo andeleng kepribadiane kabeh para santri. Dume-dume nganggo putih, dume-dume pakaiane bersih. Sirawis salah paham, durung tentu bersih atine, durung tentu putih hatine. Kok ndugane sing ora-ora? Putih sira mah putih manuk kuntul. Maksudnya sing menenge ning leleran. Hari mangan wal-wal kedual. Laka aspal, laka brangkal. Sing penting asal ora nyengkal dianggep halal. Contone apa? Anggo modale jariah, bangun masjid, bangun madrasah, saben dalan ditutup, masjid dibidati-dati, madrasah dibidati-dati, duit mah saben dina luruh ngadang sampe dalan terganggu, ya golongane sira. Padahal penting duit kok. Bakal beli masjid wetenge dhewek mah. Aja salah paham. Kita sesama muslim kudu bersama, kudu gotong royong, iya. Membangun masjid sing gede durung tentu dadi, senajana langgar kang cilik yen tanpa ditopang lan tanpa dibantu ning sesama muslim. Justru karo anane kabeh para santri turba dalam hati turun ke bawah merayap ning berbagai macam desa, iki kanggo menguji kesetiaan antar umat beragama. Anak rasa simpatisan apa ora sereh ning tangga desa iki lagi ngana-kena pembangunan musola atau masjid. Konon ya. Ya iya. Sifate gotong royong. Gotong royong. Membentuk batine wong sing artine beragama Islam. Iku harapane. Kuwuk. Saiki kita wis berhadapan karo sira ning tempat panggonane dusta ning bugis bugiana. Sira pastine lagi janji. Kenapa? Isun siap manjing ajaran agama Islam. Ya. Tapi sawise sira tekang kene, sun bakal jawab ya. Bisa jawatir masalah perlengkapan sing kanggo nugel barang kuluk wis tersedia kena. Banyu kembang, landesane, lading kang landep. Aja watir ya, iki dusta iki bakare lara. Dijamin. Dusta ora kerasa. Cakrabuana. Ning kene kita bakal jawab. Isun ngomong di hadapan sira lan kesaksian kabeh para santri Pakungwati. Isun bakal manjing agama Islam. Iku hanya formalitas. Formalitas priwen maksude? Isun hanya pura-pura. Cuman hanya pengen weruh
sejauh mana jare wong Islam, Islam iku selamat pi dunia wal akhirat. Baka wong pengen selamat iku dudu karena agamane, tapi munggu jare kita karena amal perbuatane. Oh ngerti, sampean ngerti, iya dudu karena agamane tapi karena amalan perbuatane. Singaran agama sekabeh bagus. Iya, tergantung kita manusane sing menjalankan. Durung tentu siraga senajan Islam itu agama kan selamat, tapi bakal perilakune manusane nyimpang sing peraturane niscaya bakal kena ajab sira-sira kabeh. Justru ning sejone hal iki, iya walang sungsang cakrabuana perlu meluruskan pola pikir dusta. Ngupai janji ning kabeh para santri termasuk isun, yen dusta siap manjing Islam. Lah saiki menolak berarti bohong. Sesuai karo arane, sira kiyang gawe bohong. Iya, sekiyang ngobral janji, sulaya ning sumpai, dusta bohong, dusta ya sira wonge. Jadi arane aku mengandung arti ya. Iya, dusta iya. Itu wong tukang bohong. Iya, memang ora tepung kiri. Walang sungsang. Undang apa? Saya kisir harus buru ya. Yin isun sejatinya hanya formalitas. Ora bakal meninggalkan ajaran agama leluhur aku. Mulai saja ki. Balik tinggalkan bugis-bugiana. Balik. Karo tangan sing hampa. Iya. Yeah. Dusta. Aja gawe kecewa ning kusangkan, aja gawe kecewa ning kabeh santri sing Pakungwati. Jaring basane amprak-amprakan manjing ning alas bogis-bogiana kanggo nepati janjine dusta. Kok kenang apa? Wis tepat ning waktune bertatap muka langsung lawan dusta. Jawabane kok mengkonon. Arep balik beli? Ora, bakal beli balik tak usir secara paksa sira. Mengusir? Iya. Dusta, apa? Aja kakean tingkah. Wilayah bogis-bogiana wis dikepung ning kabeh santri-santri Pakungwati. Iya, sira bakal terpaksa tegeret teka ning Kesultanan Pakungwati. Aja menganggap isunya lira. Oh. Yen sira perbuke apa sing bakal dumadi? Prajurit! Masya Allah. Raba Guru, jaga kipetan dedet ali mangan Raba Guru. Hati-hati kabeh para santri. Kumpul! Aja bubar sing barisan. Ilmu apa sing arep digelaraken ning ki dusta? Perlu dilayani ya. Wis paham ya, wis weruh siapa wong sing ana ning gurine kita. Yen pengikute dusta sing ana kabeh ning mamae Muna Pakakase. Oh, anak kipatik, anak kisugu, anak kisipat, ya, lon sejen sejene, anak kabening mamai Muna sing duwe Sembadra. Memang awakmu wong sakti, pasukane perlengkapan alat pertukangan sing dicipta dari penggawa, anak kisipat, kimartil, kisugu, lansak panunggale, kuon minangka backgroundmu. Minangka pendampingi dusta awan lan begini. Dusta yen wis menghendaki lawan sekejap mata, isun bisa menciptakan apa baik. Balik yen sira pengin selamat uripe. Dusta, apa? Wong Islam musuh ora dikolati, tapi yen ketekan musuh pantang lari. Apapun sing bakal terjadi, cilike ning lara, gedhene ning pati, suwarga dinawayayu, tak lagani tantangan iki dusta. Yen iku pilihan saliramu, ning lebakin isun bakal nguci kesaktiane sing keceluk walang sungsang wong sakti mandraguna. Agrandaka, nggih kula rawuh. Aja patah semangat diprayogani pasukan dusta sing balas bogis-bogiana. Jaluk doa nek Rama Guru. Ayo. Udagen walang sungsang sira dusta. Abe pangikute ki dusta. Seki ning hadapan sira santri Pakungwati sing bakal dadi musuh saliramu. Itu mandangi aja salah mamai Muna
Makartila sing duwe sembadra diajak. Wis ninggang tekaning masa. Wahai para santri. Takdir bisa dipungki. Bisa dipun kita bebela ajaran agama Islam, ajaran tuna tanggung rayu lawan niat jihad bisa binila kita mandangi pasukan kidus. Para sayang majikan tua sudah kembali sarangkang agama Islam sarangkang bebo masih mending para pinangeran diusir si kereya. Para santri jauh dan mati ya pasukan kidusta di tumandangi raya. Satu dua tiga diserang raya. Mama Jepri serang majikan tua. Mama Mail ibu resi kang kampret minatan sing hormati sareng mamae mona mimi mona bos kusen-kusen saking sembadra kang kampret sing hormati ngaturaken matur kesen geger kebutuh sewong perang laksana betet sewu ada hudu ibu surini majikan tua sareng mamae Jepri sarang mama das pinik dik kang kan petrek si hormat ayo sirah kadang santri sirah aja majutut cici maju rampak baik kenangi mani mimi wati nok wati sing duwe mabes Tuhan rumah sereng mamai parhan mimi parhan kang kampret sereng kang bewok aja lali mamai mun bos melinada bos melinada sing ditembangi kang kampret kang bewok mamai Jepri Bapak das pinter ibu rasina jalani selawase jalani puro pikir yuk bapak semeri serang bapak abis ibu suri ini mama nangi minang kami majikan tua hebat pasukan kidusnya serang mama Jepri bapak Daspin majikan sepuh sampun lali saumure sini ngatu mimi wati serang sok hati sini mabes yene man kato sing dua mabeng sing ora mari mewati rasa kedang lebur dening pangestu sombongan lade angsar murka bakal sirna dening kebenaran ayo sirah santri aja melayu lawan aku pasukan kidusta ha
bocah cilik tak tugel ndase sir. Ya. Kurang ajar bagian cilik lincah siraya. Yat. Ayo sira santri. Aja maju tut siji. Mendik ada manusia. Wah. Ya. Mundur para santri, mundur teratur para santri. Rama Guru, ya, ya, ya. Bener-bener orang tak duga seturungnya Rama Guru. Monema isung ki bangga bahwasane dedengkot bogis bugiana bakal manjing ajaran agama Islam. Ternyata kaya kenen kejadiane Rama Guru. Senajana Rama Guru uga orang anduga ning sedurungi. Nyatane dusta iki pengen ngimbangi kemampuan santri-santriku. Arepan beber ilmu. Sebab apa? Ning sejroning paperangan sempat isun deleng singkatuan. Mundur-mundur iki dusta. Menang-menang licik. Karena pasukannya cuma setitik kayaknya perhitungan ini orang mampu bayoni santri sing pakungwati. Sehingga dusta nyacak oman. Oman dicacak sampai lembut ditawurakan ning tegalan bogis bogiana ngedadian pasukan sing jumlahe tanpa wilangan. Bakuwen Rama Guru sing mantak ngerti ning kula tekat tukan ora diduga sedurunge ya rayi kaya sumber ning banyu sing lor sing kidul sing kulon sing wetan teka paketi-keti sehingga isun dewek banget rasa kewalahan Rama Guru. Wong nakal nggih akale ya akal bokal wong licik diliciki maning. Apa sira ora sadar tenagane ana sing rewangi? Kuh lebakuan Rama Guru. Di saat isun kebingungan kelawan ngadepi pasukane Ki Dusta sing jumlahe paketi-keti. Ternyata kula dewek kaya-kaya oleh bantuan pasukan kadang santri sing bener-bener ora dikenali ning kula. Raine sampeyan ki ana papat waktu semono. Pirang-pirang si mada rupa lawan kura sing kembar ya kan kupripun pasukan sing sapa kana guru tujuane kanggo ngimbangi pasukan ciptan sing digawe ning kidusta kan kacang ijo kacang ijo kacang ijo sengaja tek tawuraken ning tegalan bogis bogiana ngedadianing para santri sing raine mada rupa tujuane kanggo ngimbangi pasukane kidusta. Masya Allah dadikan kareka pendayane sampeyan Rama Guru ya tujuane kanggo ngimbangi kelicikane kidusta lamun beli mengkonon
para santri bakal jadi korban sia-sia. Nggih, Rama Guru. Bayangaken ning sampean lan kabeh para santri. Perange wong bogis-bogiana karo santri sing Pakungwati nimbulaken banjir darah ning tegalan bogis-bogiana. Rakyat cilik pada nonton sampai tekang payungan godong gedang. Ning sesoring wiwit-wiwitan deleng cuman sing kadoan karena kamigilan. Tapi sing dadi aneh, wong nonton perang sing ditutupi dudu matane bahkan cungure. Ari bokatku tutupi mata karena saking gila ning landepe pedang, landepe ning golok. Ari kuwen cungur sing ditutupi tek takoni genang apa? Aduh je, Gusti mambu anyir, mambu amis. Karena saking akehing getih, jare omonge wong sobut sampe seduring kekiyong. Getih banjir ning tegal bogis bogiana. Kian saksenana para santri, ya termasuk Agrandaka. Kanggo sejarah dongengan ning anak putu mangko benjang yen rame hening jagat ning tegalan bogis bogiana lamun ngedadian desa tak arani desa amis. Asal kata sing apa Gunung-Guru? Asal kata sing ambuning getih anir amis. Wong sing nonton perang pada balik pada pating glendeng seturuting dalan nganda kena amisik ning ambuning getih. Oh dadi koten ya kula sakseni yen benjang rame hening jagat tempun diarani desa amis. Desa amis kula sakseni Rama Guru. Toliti tenana waktu getih sing anak ning seduring tegal bogis bogiana semula arepan garing dadak sekala tiba ning udan gede brisawaya-waya. Getih mau blisida garinge ancer maning kentir kegawa ning banyu ngalor-ngalor parane suarane wani ngerapyak kaya banyu mudun sing talang. Leres titenana ning kabeh santri-santri Pakungwati milih banyu ngalor-ngalor parane yen tah bae wis ketemu ning pusere ning kono bakal tekarani buyut krapiam. Dadi selore desa amis bakal anake buyutan buyut krapiak kono yeah. Napa Guru? Asal kata sing rapiake banyu mau. Banyu sing campur karo getih mau. Kula sakseni Rama Guru. Lentoli dadi weru ning kabeh para santri. Waktu manji ning alas bogis bogiana gegulat panggonane Ki Dusta, sampeyan meh ora ketemu kan? Leres. Tujuane kan arep nenjo. Iya. Pengen amprok langsung, tapi sampeyan digoda berbagai macam rintangan. Lah ning kono, lamun wis ngedadian desa ning blok wonku tak arani blok peninjauan. Peninjauan. Ya, kula sakseni Rama Guru. Telengan. Agrantaka kuwunku jamur. Apa memang dikit Rama Guru? Kulite ning kayu jati. Tutu jamur duduk kulite ning kayu jati Rama Guru. Ku pating prungutku bakakun kupinge ning manusa Rama Guru. Kuping. Iya. Pating dietak ning tegalan ki. Kupinge pasukane Ki Dusta. Astagfirullahaladzim. Kula kaya-kaya wis oli ratusan kuping marayi. Iya, saking pintre inggate pasukane Ki Dusta tek arah gunune kenane kuping. Pating gletak ana sing petot kupinge ketik Rama Guru. Ya maklum sing arane penggawa ciptaan sing oman. Nggih. Sing kupinge pital ya muli ngasal. Asale oman ya dadi oman, asale watu ya dadi watu.
tapi kupingnya kaya oli ngumpulaken kok ning seduring Tegalan. Ungkih Rama Guru aneh kula dhewek. Agrandaka, nun, kabeh santri-santriku sing Pakungwati. Kanggo kenang-kenangan. Iya. Catur guneme ning masyarakat mangkuk yen Tegal iki tak arani Tegal Kuping. Oh. Tegal Kuping. Tinggletake kuping semono akehe ning Tegal-Tegalan Rama Guru. Iya. Ya iya ya, kula sakseni Rama Guru. Penasaran lamun durung ketemu karo antek-anteke dusta. Termasuk Brangbang lan Kowang sing maune menyatakan siap manjing Islam. Saiki ingkar karo janjine. Apa sing dipengeni? Dados kangge langkah selanjutnya perjuangan kula pripun Rama Guru? Aja gemek mulih ning pesantren Pakungwati. Nggih. Kita digulati sing aran dusta, Kowang lan Brangbang ning ngendi nyusupi. Konon ya Rama Guru. Ayo kabeh para santri ajang resula lan ajang nganglu kangilan. Mangga Rama Guru tengajeng. Rayi berjuang demi ajaran agama Islam ajaran Tuna Tanggung Rayi. Kincangi Rama Guru Kicakrabuana.